Ar-rabi'u kang keempat yaiku wa khasuratun tasbih, yaiku ngakeh-ngakehi maca tasbih. Pripun Pak ate tasbih niku? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maca tasbih subhanallah maha suci Allah berarti ngagungne muji Gusti Allah. Dadi Gusti nuwun sewu Pak, seorang hamba menungso niku nek pengen duwe hajat ojo langsung njaluk tata kramane. Muji riyen ning Gusti Allah. Nuwun sewu bados lan jenengan pengen rezekine lancar, awake sehat, selamat, ojo langsung njaluk. Tapi muji Gusti Allah sik, misale ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah niku Gusti Allah walah sasih. Ditambahnya subhanallah, alhamdulillah, Allah bar niku muji Gusti Allah sik. Nek wis muji Gusti Allah lagi njaluk ya Allah kula nyuwun napa hajati panjenengan. Tata kramane ngoten Pak. Badhe niki ditutup kalih sholawat. Mergo sedoyonipun donga kok ora nek salate mboten dugi ora teko ning ngarsane Gusti Allah Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad